Jaman iki jarene jaman edan jare sapa lanang wadon dikahe ora karuan sandang tengah gone sarwa cingkrang cingkrang mencoto wis ora pantes didelok lan disawang. Jaman iki jarene jaman edan jare sapa dikahe menungso wis ora karuan rawati marang siksane pangeran. Ceritane temennya di hati akeh anak sing durung ana bapake. Aku heran menungsane jarang ana sing iman, mangkane gampang kena godaan setan, akeh sing gendong bayi durung nikahan. Lanang wadon tingkahe ora karuan, mosok iya sandang penganggone sarwa cingkrang-cingkrang, pancen nyoto wis ora pantes didelok lan disawang. Jaman iki jarene jaman edan, jare sapa tingkahe menungso wis ora karuan, mosok iya ngono ning kene akeh kemesuman, wis rawuh marang siksane pangeran.